Ayo podo nontono sang Klinco. Ayo podo nontono ning Klinco TV. Pengen iwak banyu. Ora duwe duit. Ngopo iki? Jen. Woi, rak iki ngopo ya, Ju? Lambene manyun-manyun kok ngono, kaya cewek alay garak selfie ngono. Aja ngecek lah iki, Ju. Ngene-ngene lambene yo seksi to, cangkeme lunyu. Seksi kok ngono. Ah mending kaya pitik arek ngendoke to, mah wis seksi pitike karo kowe, Ju. Cangkemmu kondisikan lah, ngerti nyong gek susah ngene. Mbok yo nek nyangkem nang kene iki mbok yo karo pesen-pesen wedang apa ngono lho lah. Ora meng nyangkem nongkrong suwe-suwe ora pesen apa-apa. Lah bakule ra bakti nek ngene iki. Ya wis, Lek. Nyong pesen kopi ABC siji. Nah, ngono pesen wedang garang. Siji, Lek. Bagine ra tau kopi. Lek siji Lek. Nah, iki pesen kopi apa? Nyong pesen kopi DEFGHIJKL, Lek. Tekan O ya ora apa-apa. Cangkemmu gedhi. Lah kopi kuwi mbok tekan Nusa Kambangan ra ono pabrik sing gawe. Lebar ABC bar ana terusane to, Lek. Ra iki dadi bocah blas ra toto. Gawake kopi-kopi kok gelem ra iki. Bakul blas ora toto ro planggane. Tak duwake ora payu syukur. Jare gek susah ki ngopo to, Ju? Susah ngopo asline iki? Ngene lho. Nyong gek susah ketwingi pengen mangan iwak banyu urung keturutan. Ah kok susahmu ki unik banget ya, Ju. Susah kok urung mangan iwak banyu. Wah, jan ramu tuh temenan jeran kowe, Ju. Makane kuwi, Ju. Nanging iki solusine apa ora ben nyong iso mangan iwak banyu, kepiye carane? Ayo nek kepengin ki lak ya tuku kae nang pasar Johar kae akeh kae. Anak tuku pirang kilo ya ono. Masalahe sing age tuku kuwi ra ono solusi liyane. Ngene we. Aku duwe solusi iki. Murah, gampang, terpercaya. Mancing ning kali kulon kae. Jare ning kono iwake akeh. Murah to nek mancing ning kono ora bayar. Oh, ora. Nang bojo nek model-model ngingsang ngono kuwi, wis jong mangkat. Wis tuwa. Jom mangkat. Iki lek kopine tak bayar mengko ya, lebar mancing. Hah. Dodolan rong payu wis dutang rono rene. Nah, ge padha wae ngasahi kok nang sambatan wong mati. Asa-asa tok ra ono bayaran. Wah, wis lah. Muga-muga laris. Dadah. Heran nyong, ket mau tak enteni berjam-jam kok ngene ora teko, kok ngenteni wong ngising. Awas nek nganti nyong diapusi, tak pangan wonge. Wah! Wis ket mau apa jule ngenteni iki? Gemblong ra iki, nyong ngenteni ket subuh, ngenteni suwi kok nambah subscribe. Berngoco ora iki. Yo wis. Engko kancan-kancan nyong tak kondo nonton video iki nang channel-e nggon dhewe iki. Ngene lho. Mau lak nyong njukuk pancing iki to. Ngelih. Yuk madang dhisik. Yuk salat bareng. Yo wis Ju, nang TKP. Yuk mangkat yuk. Yuk. Wes kene gue yo. Ya. Kayane oke wae kene iki. Wes ini jam. Kayak aku mau tempat.
jam kemudian. Dan ini kali ini ono iwake ora to? Mau mancing sayang ora kena-kena. Iki paling anu iki. Darane wis ra sakti wae iki to. Ora mangan iki to. Wah, kowe kene ora bener. Ora terpercaya. Gagal meneh nyok mangan Pak Banyu. Dong apa ya jalur kayak kok mesra. Jal tak tilekane. Ayo konangan. Dong apa wong loro ki yo? Nang belas manu-manuan koy. Omong apa lah Rai? Jo ngasih nyong manu-manuan karo wong kaya ngene. Nyong gek ngalah berkah. Yo alah, yo. Ya makane ki delok ngerti gek mancing kok ngene wis takon daftaran De. Laki ana nandi kok kan kene ki. Ki nyong ki golek angin ki bosen nang omah. Ya wis rene, melu mancing wae ben ra bosen. Wah, mancing nang kene ki padha karo nyenengake bojone wong, ora pasti karo burung mesti oleh. Bener ra ngiju. Iki infone si Ikon ngapusi, jare gampang, aman lan terpercaya. Wis timbang do padu saiki mancing nang blumbange nyong wae. Tumben kok bae ganti temen, De. Wis, Jo, mancing nang blumbange rak wis, Jo. Sing poin. Blumbange rak nang mburi tower kae to. Wis ngerti nyong, Jo. Makan, Jo. Yes, Anda bener sekali. Sik yo tak tuku rokok karo kopi, kono mat sik. Wah, sip kowe solusine Ju. Ya wis, Jo mangkat. Wis, Jo mangkat, Jo mangkat. Iya. Yo. Juga iki Ju. Ya, Wah, panas tenan nih jagung ya. tenang wae. Nyong nggawa semek jagong. Bagus kene gelar kene iki. Nyong ora siji. Nyong siji. Spoy. Ngelak nyong. Mumpung nggawa sitrun karo wedang. Sik. Yang jaluk yo. Ya kono. Yang yo ngelak ya. Ya diombe sak botol ora apa-apa. Cangkeme rasa gede-gede keben laler. Wah, segeri ra umum. Jelas. Le tuku nyong. Tenan. Sitrune enak to? Umpan iki. Ah wis tak jegur iki. Wih, Pedro minggir. Penak ya Ju mancing nang kene. Wis iwake gampang dipancing, kok nek udan iso ngeyup. Ya jelas wong mancing nang Blumbang yo ngene iki. Jelas le poin. Ah, ya bener ta Ju. Ju. Nyong kok rasane ra kepenak to ket mau kuwi. Napa yo? Rasa meden-medeni ngono kuwi Ju. Paling raki iki kepising. Wah, Pancen sih nyong ki kepesing. Kok dhewe kok iso ngerti perasaane petenge nyong to? ayo jelas. Pantesan kan mau mbutahi. Semono raki. Ya wis kono Ju, ngising dhisik timbang mambu ning kene. Ya wis yo, tak ngising sik. Ki pancinge tunggakake engko nek ana iwak le nyantol barang.
Tak ngising sik wis ra betah nyong. Iya. Sakjane kepriye ya? Nyong kok perasaane ra kepenak iki kepriye jane ya? Ora ana kabar apa-apa iki jane iki. Apa nganu ya? Ah, kusik lah timbang anu mikir anu mumet nglinting sik wae. Rasane kepriye carane ya? Apa nganu wae ya? Sik ah. Tak dolan nang sawah wae karo nil Brumbang makan iwak. Menawa sok bodo iso panen. Penamen oke iso ge nyangoni anak bojo. Sedap tenan. Yang padha wae prasane tetep ra kepenak iki. Tak uduti barang iki jane ngono. Apa nganu ya? Sik ah. Tak ganti salin yuk mangkat yang sawah wae yo. Sepatu ora nggawa anu ki kok ngene iki to dadine angel loh. Wah. Saatnya pergi ke sawah. Rih, wetenge. Wis lega apa, Ju? Wis panis banget sikilite nyong. Mau dikol nang ndi to ki? Jarak rene ra tekan-tekan suwi tenan. Ayo jare mau tuku rokok karo tuku kopi kok suwene ra umum. Kok ngising sak jam. Mancing nyong obah, Ju. Oleh kowe Ju paling Ju. Wih. Ento, Jong. Ah kiye ge, wah. Wah yo melu lagi. Wah gede gonyong Ju. Gemblong ra ki. Kok entuk luwih gedhe konyong. Ki masalahe berkat ngising terlebih dahulu ngene iki oleh wak gede ngene iki. Ayo, Ju. Ajane nyong mau melu ngising dhisik wae, ben entuk luwih gedhe. Wis ra apa-apa. Iwake dijangan bareng-bareng wae ngono to. Santai wae. Lumayan, mangan iwak bengi. Sopo ya kejane ge wong do mancing ge. Gak ana perasaan iket mau kira tenang ki jebul ya ana sing mancing nembung ra. Mancing ra nembung ki priye ya. Sik ngene. Woi, sama kowe, woi. Ana sama kowe. Sopo ke Ju? Kok mbak-mbak kok sing di Brumbang wae. Ayo, kae sapa ke Ju? Ngudan jare sing di Brumbang. Sopo kowe ya, woi? Wah, wani-wani mancing kowe. Sing akon ki sapa do mancing ki? Sak-sake nyong to. Ra iki sapa? Nyong wis nembung karo sing duwe. Nembung sapa? Rasa ngapusi. Wong ki Brumbange gonyong kok Raki kuwe sing ngapusi. Tuwa ngapusian ra tata blas. Dito cah loro ke arek jaya mancing nang Brumbange nyong kok urung tekan-tekan ki. Apa salah Brumbang po ya? Nah to, salah Brumbang ke pecah loro ke. Kandhani yo ora gugu. Hei, salah Brumbang mancing ke. Brumbange nyong iki ke. Ora kuwe ngawur. Njuk meh kepiye iki, Ju? Oh. Piye? Njuk meh kepiye iki, Ju? Jebulno ki untuk nganu Brumbange mu dikolil. Sik yo. Kabur! Gemblong si ikon mah ninggal. Ah, kepiye iki? Malu kabur wae ah. Nggih Pak, nyun ngapunten niki. Pak melu. Kabur!
Haha, modar lagi yo. Lah toh, mukakno ki rasa kurang ajar wong tuwa ki. Oleh dadi ngono ki to. Ampun Pak, ampun dibacok, ampun dilapor ke polisi. Lot yang ngalit. Ayo podo nonton sang Bumbi. Klincok. Ayo podo nonton ning Klincok TV. Ayo podo nonton sang Klincok. Ayo podo nonton ning Klincok TV. Gini sih, aneh. Cek. Ya, saya berada di Gluta. Wah, ada kenceng. Saudara kenceng. Tadi ceng. Klincok TV. Ayo podo nonton Ki nyok boleh angin ki. Pengen Ya. Wah, bocor ki. Celeng kok, dingun ra. Mas. Jualan ya, Mas? Ngapa ile? Sing. Aja lali yo, like, komen, karo subscribe. Dadah. Dadah.